ku dengan sinarmu. Aku meraba tak berdaya tanpa rahmatmu, aku hina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sholatu wassalamun alal mursalin, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Qur'anul Karim, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wala tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwun mubin. Engkang kula hormati Bapak Lurah Kalibanger saha ibu saha perangkat desa, para alim ulama, tokoh masyarakat, sesepuh bini sepuh, para takmir masjid, ibu-ibu, bapak-bapak, para kaum muda, jamaah rahimakumullah, yang insya Allah senantiasa dicintai, dirahmati dan diberkahi Allah. Monggo bapak ibu kula dherekaken, kita tansah caos puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene ngantos sonten menika kula panjenengan sami tasih termasuk tiang-tiang ingkang dipilih dening Allah. Dipilih pikantuk limpahan rahmat, dipilih pikantuk limpahan kenikmatan ingkang arupi nikmat sehat, rejeki, keselamatan saha kesempatan, khususnya nikmat iman dan nikmat Islam, utaminipun nikmat istiqomah. Allah berfirman di dalam Quran surat An-Nahl ayat 53, wa ma bikum min nikmatin faminallah. Dan apa saja kenikmatan yang ada padamu, maka dari Allah lah datangnya. Dados bapak ibu, kalau kula panjenengan sami sampai sore menika tasih sehat, masih diberi kekuatan, masih diberi waktu, diberi rezeki, itu bukan karena kemampuan kita, menika kala wau sedaya dari pemberian Allah. Selawat serta salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat dan para pengikutnya, termasuk kula panjenengan sami ingkang insya Allah tansah istiqomah ngantos akhir zaman. Jamaah rahimakumullah yang insya Allah dirahmati Allah, niki posyandu napa pengajian? Yen pengajian sing asta putra-putrane dididik kon linggih meneng kaya roti, ibuke ora sadar roti-rotine kaya putrane. Ben dilokke penceramahe cerewet ya ben. Wong nyatane ya pengajian kok ramene kaya posyandu. Nah, ibu bapak ingkang insyaallah senantiasa dirahmati Allah. Apa ungkapan rasa syukur kula? Mayyadillahu fala mudillalah wa man yudlilhu fala. Dalam hati rasa syukur kula panjenengan sami dipun paringi Allah kenikmatan ingkang kathah, menika tidak cukup dengan hamdalah saja, nanging rasa syukur menika kedah dipun diimplementasikan dalam kehidupan kula panjenengan sami. Dengan cara apa?
sedaya paringanipun Allah ingkang dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan sami kita manfaatkan untuk ibadah. Waktu kita gunakan untuk ibadah. Harta kita gunakan untuk ibadah. Kepandaian kita gunakan untuk ibadah. Yeah. Apapun yang ada pada kita gunakan untuk ibadah. Sebab janjinipun Allah dhumateng kula panjenengan sami wonten Quran surat Ibrahim ayat 7, la in syakartum la adidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Sesungguhnya jika kamu bersyukur pasti. Ya, ngendikanipun Allah pasti. Kami akan menambah nikmat kepadamu. Dan jika kamu mengingkari nikmatku, sesungguhnya azabku sangat pedih. Ya. Jika kamu bersyukur, kalau bersyukur Allah bakal nambahi nikmat. Ada hujan, alhamdulillah udan. Kepalanya pusing, alhamdulillah pusing. Sikile kemeng, alhamdulillah isih iso ngrasake kemeng. Coba ora iso ngrasake mumet, ora ngrasake sikile kemeng, ngerti-ngerti stroke. Masih bersyukur bisa merasakan semua itu. Disyukuri keadaan apapun, disyukuri supaya Allah menambah nikmat dumateng kula panjenengan sami. Kalau kita mengkufuri, azab Allah sangat pedih. Udan panas, sugih, melarat, waras, loro, duwe utang apa ora, semua itu settingannya Allah. Tinggal kula panjenengan sami mau mensyukuri atau tidak. Atau justru kita mengkufuri nikmat Allah. Allah kira adil karo aku, Pak Lurah kaya sugih aku kok melarat terus. Ya. Lah. Wong melarat niku malah pertanggungjawabane sithik malah. Sebab di akhirat akan ditanya, kamu dapat harta dari mana? Mbok-mbokmu. Nggih. Maka monggo dalam keadaan apapun kita bersyukur kepada Allah. Bapak Ibu pun dikenal kalih kula. Enten saya mengenang. Pun, kula pun ngertos Bu jenenge oh nggih, alhamdulillah. Nami kula Ibu Dewi Purnamawati, griya kula Solo. Kula niku setunggal kelurahan kalih Pak Jokowi. Pak Jokowi kula ndalan, kula etan dalan. Yen kula dek Maret kebanjiran, gene Pak Jokowi dek dina Minggu wingi genten kebanjiran. Nggih. Daerah yang ini Pak Jokowi. Nah, kula teng Solo nyambut damel kula dados guru. Tapi saya bukan guru agama Islam. Kula niki mulang teng SMK, kula niki guru praktek instalasi listrik. Jadi saya ngajarnya ngajar listrik. S1 kula listrik kalih mesin, S2 kula studi Islam. Alhamdulillah tahun niki umur kula genep 17 tahun. Percaya apa mboten? Kudu percaya. Kalau sampai bulan ini 17 tahun 8 sasi. Leng kula dadi wong Islam. Dangu sinten Pak Bu ning dadi wong Islam? Dangu sinten? Pun diitung dhewe. Panjenengan sing yuswane 25, wis 25 taun dadi wong Islam. Sing 50 ya 50 taun. Sing 50 ya 50 taun. Pokoke diitung dhewe yen panjenengan lahir Islam, sakniki yuswa panjenengan pinten ya semono suwene dadi wong Islam. Kula mboten memasalahkan berapa lamanya, masalahe semono suwene
dadi wong Islam ki wis ngopo? Sudah seberapa jauh kita mengenal Islam? Sudah seberapa kita ngamalkan ajaran Islam? Kenapa saya ngelarang bapak-bapak ngerokok? Tenggen Islam itu dilarang mendolimi wong liya. Panjenengan ini kan ruangannya kurang udara. Udaranya kan hanya dari sebelah sana sama dari belakang. Teng mriki iki sumuk banget, mboten ndak ada udara di sini. Oksigennya sudah berkurang. Lah panjenengan sing ngerokok, bul, bul, bul. Lah sing semanten niki perokok pasif, padahal perokok pasif itu lebih berbahaya. Dadi wong rokok niku di tempat umum dolim. Tersinggung yo ben. Bu Dewi ra diceluk rene meneh ora apa-apa. Nggih. Coba kula niku guru. Angger ajeng ulangan umum sekolahan kula sok tanggal 17 mid semester. Niku angger kon jupuk kertu. Niku kula mesti ketemu wong tua tangisan. Sebabe syaratnya njupuk kertu SPP-ne kudu lunas. Mesti nangis, bu, dereng sakit bayar SPP ini karo babul, babul. Anaknya sekolah gakin, gakin. Yang miskin waktu ku rokoknya di Samsu ini loh. Itu orang miskin tidak tahu diri. Ini teng Solo li, bukan teng Mriki. Teng Mriki mboten enten. Iku teng Solo gak, ini rokok air di Samsu, balbul tak siji ketoke meneh. Gakin. Niki Bapak Ibu. Ya. Maka nyun sewu to, teng kula saderenge mlebet Islam niku agama kula Kristen, Kristen Protestan. Mboten enten wong Kristen niku pertemuan ngeten iki karo rokok niku mboten enten. Mboten enten ayate ora itu dolimi wong liya. Ayate wong Islam, ning wong Islam sing dolimun. Pun. Coba. Sakniki apa bedane pengajian karo nonton dangdut? Pengajian yo ngrokok, nonton dangdut yo ngrokok, jagong manten yo ngrokok. Apa bedanya? Padahal kita pengajian niko di samping silaturahmi juga tolabi ilmi. Apa bedanya sekarang tolabi ilmi karo nonton dangdut? Apa neh yang digehe ngarep mesteng jero neng halaman masjid karo ngerokok ini? Yee, lho, masjid tempat ibadah kok nggo ngerokok ini? Ya. Pun. Tapi kula mboten wah Bu Dewi sentimen karo wong rokok, mboten sentimen mung dunungke. Wong rokok niku ora wong bodho. Tulisane rokok menyebabkan impotensi. Didadekke wong lanang impoten kok gelem. Rokok membunuhmu, dipateni alon-alon kok gelem. Kira-kira wong pinter apa wong bodho? Memasuki dhewe. Maka Allah memerintahkan kepada saya dan panjenengan Quran surat Al-Baqarah ayat 208 yang saya bacakan tadi, ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong iman, udkhulu fis-silmi kaffah, masuklah kamu ke dalam Islam secara kaffah. Islam kaffah niku mboten mung KTP tok, KTP agama titik loro Islam. Jenenge Siti Nurjana Muhammad Nurkholis yo nganggo koko yo nganggo jilbab nganggo busana muslim tapi gaya hidupnya tidak menurut syariat Islam. Maka perintah Allah, masuklah kamu ke dalam Islam secara kafa. Niki pun tahun baru Hijriah 1438 sudah kita jalani 6 hari. Monggo hijrah, hijrah kepada yang lebih baik. Kita lihat, panjenengan mesti sudah tahu bagaimana cerita tentang hijrahnya Rasulullah dari Mekah ke Madinah.
Dalam rangka apa? Dalam rangka untuk memperjuangkan Islam. Awak dhewe gawene selawatan. Yang ditokoni sampean niku selawatan ngopo to? Nyuwun syafaate Rasulullah. Lah yen nyuwun syafaate Rasulullah, mbok ayo itibak Rasul. Rasulullah tidak pernah mendolimi orang lain. Dengarkan sing nom-nom kuwi kupinge dibuka. Rasulullah tidak pernah mendolimi orang lain. Nah, jamaah rahimakumullah yang insya Allah dirahmati Allah, kula sadarenge mlebu Islam, agama saya Kristen Protestan. Saya berasal dari keluarga Kristen sing taat. Bapak ibu kula tesih nginjili teng Pulau Lombok. Pun murtadke tokoh agama Islam teng kampunge. Wong Islam niku dimurtadke bukan dengan intimidasi ditekani wong Kristen, tekani penginjil, kowe ora gelem mlebu Islam, tak ajar, tak pateni mboten ngoten. Kula ndak tahu istilah di sini seperti di Solo apa ndak. Kalau di Solo niku istilahnya pager mangkok karo pager besi kuwi kuat pager mangkok. Nggih. Wong Islam niku kalae. Ya. Kalau dikeki apa? Huruf Jawa niku yang dipangku mati. Artinya apa? Orang Islam ini kalah karena apa? Ya, kalah karena hal yang sepele. Kalah karena kekuasaan. Ya, kalah ketika diangkat. Wong tua kula murtadke tokoh agama Islam teng kampunge niku carane dikeki. Enten tokoh agama Islam gawe omah ra dadi-dadi. Ditekoni, omahmu kok ra dadi-dadi kurang apa? Kurang keramik. Tukoke keramik sae napa mboten? Sae napa mboten? Wis dikeramike, omahe durung dinggoni, tekoni meneh. Kok omahmu durung mbok goni kurang apa? Kurang cet, tukoke cet, celukke tukang cet sae napa mboten? Wis dikeramike, wis dicetke, omahe wis dinggoni. Si tokoh agama Islam iki teng pundi-pundi mlaku tekoni meneh. Sepeda motormu neng didol nggo gawe omah. Kei sepeda motor sok gunanya setunggal. Kira-kira saen apa mboten? Yen panjenengan ana wong ngenehi sok gun purun apa mboten? Purun. Mboten mong niku. Bojone si tokoh agama Islam niki wau, wone nganggo gelang. Barangan wis ra gelangan. Tekoni kali ibu kula, gelangmu neng di didol nggo gawe omah. Kei gelang 15 gram. Bu, jenengan yen ana wong ngene gelang 15 gram purun. Purun. Jaluk gelang karo bojone kei gelang karet. Nggih apa mboten? Nggih. Gelem. Pun. Keramik, cet, sogun, gelang. Gratis. Tidak ada yang gratis. Balakene apa? Akidah. Bapak ibu kula niku tuku kendaraan saged ning ora tuku. Butuhe napa? Yen arep mangkat ning gereja, mangkat kebaktian, si tokoh agama Islam sing pun dikeki napa-napa wau diceluk, aku terno ning gereja. Wong Islam ngeterke ning gereja, kan ketoke sae nggih, toleransi beragama. Lali ayat lakum dinukum waliyadin, untukmu agamamu, untukku agamaku. Kowe arep ning gereja dhewe. Lali ayate. Ngeterke ning gereja, metuk, ngeterke, metuk. Suwe-suwe wong tuwa kula muni timbang kowe ngeterke. Terus mak mulih engko dadak metuk ngentenono kene. Ora sah mlebu neng jaba wae. Pun ngadeg neng jaba. Suwe-suwe wong tuwa kula muni, kowe iki neng gone dhewe tokoh agama Islam kok ngadeg neng ngarep gereja to. Kok dikirane aku mempengaruhi kowe? Mbok mlebu. Mlebu. Wah, panjenengan ampun kepengin. Dilalah suasana gereja itu menyenangkan.
Wah, nganggu AC. Rono wong rokok neng jerung gereja. Rono cah ribut neng jerung gereja. Mboten enten cah pelayon. Lah kaya wong Islam, cah cilik pelayon neng jero masjid jengkelitan. Rasulullah tuh ngajak cucunya tapi dididik ora kaya awake dhewe. Ngejak anak neng masjid ora dididik. Cobi yen nika yen salat tarawih nika rame napa mboten? Rame cah cilik napa cah tuwa? Ganggu apa ndak? Sing duwe anak kuwi sing tak didik. Ngejak anak kena ning dididik, mengko ning jero masjid ora kena ribut, ora kena gojek, ora kena playon. Masjid ini tempat ibadah bait Allah, ben kowe disayang Allah. Ora mung brojolke anak tok. Didik dong. Ya. Wes. Wah, ndelala suasana gereja menyenangkan. Nah, suwe-suwe melu nyanyi. Lama-lama ikut berdoa. Lama-lama mlebu Kristen ora krasa. Gratis keramike. Gratis sogune. Gratis gelange. Ndak. Ijole apa? Akidah kita. Padahal yang wong Islam nganti murtad mati kafir. Apa info Allah kepada saya dan panjenengan? Persani Quran surat Al-Bayyinah ayat 6. Innalatina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarul bariyah. Sak temene